Sutyaning manah kula pun supraba kadipunti dene paduka pangayom kula ing Tinjomaya inggih namung paduka Sang Bathara Purnawijaya ingkang tuhu andadosaken sengseming para widodari garwa paduka nanging kenging menapa titi mangsa menika namung tansah kandhuan raos sedih. Pukulun pukulun menapa dosa kalepatan kula batobat menapa dosanipun pun Tilotama menapa lepatipun gegar mayang mewah lengleng mandanu. Sang Bathara Purnawijaya paduka sampun pinitaya ing jagat angratoni sagung para widodari kaendran kirang sengsem menapa mewah samukawis anggen kula sami leladi wonten ing ngarsa paduka. Pangeran, pangeran. Sarating pandam sumula madangi pasareyan ngenani wadana katon remu-remu. Ong Sang Kakung rerepo ong ong kabeh sira ora ana kang luput sumurupa usik ing pangrasaku miwah pangangen-angenku ngrambyang marang lelakon kang bakal tak tampa. Aku wis tinetepake gedhening kaluputanku. Pun kakang bakal siniksa ing madyaning kawah candra dimuka pukulun. Oh. Watananira layu kumel kucemrahnyo maratani. Pukulun kula mboten saged pisah kalian paduka. Duh pukulun paduka jimat pangayoman kula. Paduka manjing ya maniloka kula para apsari badhe nderek bebela paduka pukulun. Oh. Seksa krura kagiri-giri genyolir prabata abang kawelekar mangwuhing mungsuh aminta lawan enggrus-rusinga nabda kadinggal yun manubru latal nganti kaya meh tepung gelang kekalangan nggonku ngubengi jroning kawah candra dimuka. Wah lah kok dadi iki ana sesawangan manuk ingkang sirahe buta, kukune keris jalune pedhang kangkam. Nrambuli sukma-sukma ingkang disiksa lan kayana srenggala sirayaksa. Mangsa sukma mlayu ngalor ngidul anggendring. Padha jebol dadane madul-madul ususe. Landal. Kae sapa ingkang lenggah? Tak sawang gegirisi. Oh, menapa paduka pukulun Yama? Nyukata marang sureng prengudan yarum-arum ngendan wengawiyat naradong palani jawata suka mulat ing palagan kayu yun hong ilaheng awi kenamastu namasidam. Ya kene sira titah ulun Kunjara Karna munggah ana ing Yamaniloka. Kula nuwun pangabekti kula mugi kunjuk pukulun. Iya ya Kunjara Karna tak tampa. Sewu lepat nyuwun gunging samudra pangaksami labet. Sumengko lampah kula daya-daya sowan wonten ing ngarsa paduka pukulun Bathara Yama. Waleh-waleh menapa kula mundhi dawuhipun guru kula Pandhita ing Budi Seta Kanjeng Rama Penemban Buddha Wirocana. Rening kula sampun pinanggiha kalian paduka pukulun mbok inggiha keparenga paring seserpan dhateng kula. Sasampunipun kula muningani gelaring kawah pinten-pinten manungsa ingkang nandhang dedosan nandhang papa cintraka dipun bandha wesi rante dipun jajahi tutukipun lan sak panunggilanipun ngantos damel kekes mirising manah kula pukulun. Kadipundi wiwitanipun dene tiyang menika lajeng nandhang papa cintraka pukulun. Oh, oh. Kunjara Karna kula wonten dawuh. Ya. Yektine waleh-waleh apa rehning dumadining menungsa iku sekawit isih resik durung kawuraning rereget. Nyatane bareng lair brol saka ing guwa garba wong tuwane manungsa mau sih durung kalepetan ing dedosan. Ya merga saka makartining pancandriya. Makartining pancandriya ingkang bisa nginger kiblating janma manungsa satemah bisa lali marang purwa duksina. Inggih pukulun mula lakuning sukma ingkang wis ngoncati raga pancen ya mung kari nampani wohing pakarti duk nalika isih urip. Kabeh pakarti bener luput ala becik ingkang wis ditindakake ana ing donya yekti ing alam loka baka bakal ngunduh wohe. Mula yen to nganti uripe menungsa kesrimpet hideping tekad ingkang nalika uripe mung mburu swarga ning raga, mburu swarganing raga lan pangalembana nalika sukma ngoncati ragane yekti mencok ana ing Kumara. Kumara banjur klambrangan yen to ora entuk pitulunganing dat kang murweng dat lan durung entuk pangapura sayekti bakal sineksa selawase. Aduh, mekaten menika pukulun. Lajeng menawi wonten tetembungan dununging Gusti lan kawula menika kados pundi? Awit kula nate mireng idheping kawruh kasampurnan inggih ingkang winastan sastra jendra hayuningrat sastra cetha paripurning wangsit. Menika kadhi pundi Pukulun? Kunjara Karna sumurupa dununging kawula lan Gustiku ana ing solah lan bawa. Kawula iku ana ing solah, Gusti kuwi ana ing bawa, tegese kahanan utawa sifat. Dadi sinebut badan budi pepangkatan loro dadi siji. Tegese donya ya ndelahan, tarik tinarik banjur ana sesebutan patang perkara bumi, angin, banyu, geni. Iku uripe ana ing alam donya. Liripun kados pundi? Bumi iku dadi daging, angin iku dadi napas, banyu iku dadi rasa, wondene geni iku dadi nafsu. Dene urip ana ing dalan diwalik urute banyu, angin, geni, bumi, tegese rasa, napas, nafsu lan daging. Awit yen wis nyedhaki pati, urute mesti sudaning rasa, sudaning napas, sudaning nafsu lan sudaning daging. Kuwi wong nek wis nyedhaki alam pati. Mekaten Pukulun ya. Uga sudaning mripat ndeleng wis ora permana, sudaning pangrungu wis suda rungon. Banjur sudaning rasa mangan wis ora krasa enak. Mula lamun ta jejring tumitaning mercapada ora bisa ngendhaleni ubaling pancandriya yekti bakal ana ing kene dununge. Oh, Pukulun, Pukulun. Saya geter raos pangraos kula sareng nampi dawuh paduka. Oh. Lajeng kenging menapa Kawah Candra menika lajeng dipun resiki Pukulun. Ngertiya Kunjara Karna. Anane Kawah Candra iki diresiki merga iki bakal kanggo ngukum anaking Bathara Indra ingkang awewisik Bathara Purnawijaya. Gedhenging dedosan kang sinandhang dening Bathara Purnawijaya. Dadi mangsa iki bakal dicemplungake ning kawah nampa pasiksan. Waduh, Pukulun. Nyuwun pangapunten ingkang agung. Sareng paduka paring dawuh bilih Kawah Candra badhe kinarya ngukum Bathara Purnawijaya mangka do Pukulun. Bathara Purnawijaya menika sederek tunggal guru kalian Kunjara Karna. Mila nyuwun pangapunten ingkang agung boten kedugi raos kula. Kula nyuwun palilah badhe pepanggihan kalian kadang kula Sinarawedi Pukulun. Tinduga mana jebul Yayi Kunjara Karna ingkang prapta ing papan iki. Iya, iya Kakang Purnawijaya iya. Ora kleru pandulumu, Kakang. Ya gene Siadi nyawang pun Kakang banjur netesake waspa. Luh mudres umijil daleweran nelesi pipimu. Kaya-kaya tumanduk keketeking rasamu. Ana ing atine pun Kakang Yayi, Kakang. Sapa wonge kang ora giduh rasa pangrasane? Jebul kawah candra di muka. Wektu dina samengko wis diresiki dening Bathara Yama Dipati. Ora ngira babar pisan lamun ingkang siniksa ing kono. Amung manungsa-manungsa ingkang ambeke angkara murka jebul malah tilemune kalebu dulurku tuwa. Kakang Bathara Purnawijaya, kowe bakal dihukum ing kono. Oh, Kakang. Ya gene lelakon iki sinandhang dening Kakang Pukulun. Oh. Sowanku ing timangsa iki sekawit aku mundi dawuhe guruku Begawan Buddha Wiracana ing pertapan Budiseta. Nggonku kepengin golek dalaning pangruwatan saka wujudku kang kaya mengkene. Miwah besuke lamun taku wis temeka dina antaka supaya aku bisa mulih mula-mulanira. Manunggal kelawan jatining urip kang sejati, nanging jebul mapan ing kene si Kakang nampa reribet kang kaya mengkene gedene kowe bakal nampa pasiksan kang tanpa pangapura. Oh, Kakang Yayi, kabeh lelakoning titah wis tinata dening kaparenging Dewadi. Boboting urip sawiji-wiji mesti wis diglecah lan tinaliti sinaring lan tinimbang dening para dewa. Sok ngono. Nadyan to akeh dharma kautaman ingkang tak tindakake nanging aku uga kedunungan dosa kang gedhe. Mula kang saka iku Siadi aja nggondheli kelawan pun Kakang. Pun Kakang bakal nglakoni paukuman ya di ora. Kakang Pukulun, aku atur pamrayoga si Kakang aja nganti bisa nampa pasiksaning dewa. Apa isih ana marga kang kudu tak tempuh? Ayo tak kanthi tak derekake sowan ana ngersaning guruku ing pertapan Budiseta ngersaning penemban Buddha Wiracana. Pangrasaku ya mung panjenengane ingkang bisa paring pituduh marang dalaning kautaman, Kakang. Kusmarina sumobang aruna kadinetraning ugarapa sataning kukiloring kanikara keketer ginidunganing kung. Mbodros mbodros. Mula ta mula nalika lakon Partakrama biyen aku wis ngilikke kowe ta. Ning wong akeh moyoki Baladewa. Kinira aku wong minger kiblatku. Ing atase adine wadon wis dipacangke suwe karo Permadi. Arep dipegate dientukke Burisrawa. Ning nyatane saiki piye? Ora lidhok ujare wong daplok. Bojomu inggatan. Agan. Kowe dadi wong tuwa. Ijole lirune Kanjeng Rama Prabu Basudewa sing wis murut ing tepet suci. Saklungane bapakne kulup. Rasaku tumlawung aku mulih nyang Ndorowati kono ya suwung. Kakang Narayana ya ora ana, Kakang, Kakang sapa meneh sing kudu ngayomi aku? Sapa sing wajib tak sambati? Jebul aku nangis ning pepangkonku malah kowe muni-muni. Ngelingke lelakon sing wis ngawuri, Kakang, Kakang. Kabeh mau wis diitung karo dewa sing nyekseni dhaupku mbiyen ora mung Kakang. Ora mung Kakang Ndorowati lan Kakang Mandura nanging uga dewa kayangan padha mudhun. Ewadene tekaning lelakon jaman saiki kaya mengkene kuwi aja ngluputke aku. Iya ning terus arep digoleki ning ndi? Bojomu nek lunga ora nganggo wayahan. Ora ning ngondo semende lulungan puthet lan banon tinumpuk. Geblas ilang kaya jinempono angin, ngaku mbok kon golek ning ndi? Nanging ana titikan. Bapakne kulup karo Kakang Ndorowati kuwi ngibarate kaya sotya lan mbanan. Sotyane Pangeran Arjuna, mbanane Kakang Narayana. Selawase sotya ki mesti ora tau pisah karo mbanane. Nek sotyane godhang uwal saka mbanane, jagat iki dadi apa, Kakang? Tentang wening samudra nglangut tanpa pagut len kanang akasa. Loro ireng, loro ireng. Ya wis, yen ngono aku manut karepmu. Nanging iki arep takon karo sapa? Upama bodho kakrasanane nanging ora bakal bodho Baladewane. Dasare panjenengan wis tau madeg brahmana ing arga sunya peparap wasi Jaladara. Padhang ing atimu tak kira ora beda kelawan Kakang Narayana, Kakang. Baladewa Narpati tuwin Nareswara Kresna kalangkung tresnanira. Jagat Dewa Bathara. Ah. Duwe penggatan. Lunga nek ora wiku haldaka ya payo katiyuping rana, nek ora ya wanita dinalukrama. Payo katiyuping rana Nek ana kabar sayembara perang Janaka mesti ning kono. Wiku Aldaka ning pendhita kesdik peningale. Ora lega atine nek ora necep kawruhe kongsi tuntas wanita dinalukrama. Nek enek wong wedok sing pawakane nyenengke, ora lega rasane Janaka yen ora depeple ana sandinge. Kaya ngono kok ya trima uripmu kuwi lho gumun aku. Upama to mengko nganti ana lakon Janaka mulih terus karepmu Sembadra. Ya ora tak kapak-kapake. Nek wis eneng omah ketoke nek wong omah-omah nek wong lanang. Uriping kulawarga ki tentrem ngono lho Kakang. Lah kowe apa ora kuwatir apa ora saman nek ana kono-kono kuwi rabi meneh. Nek ana kono-kono senengan karo wong wedok liya. Kuwi tekno lunga pisah karo bojo. Nek ora rabi ya piye? Timbang kongkon sapa-sapa mbayar. Pancen menungso ora. Lah iya ning nek terus upama Janaka mulih let setahun terus 2 tahun, 3 tahun, 12 tahun enek bocah nom-noman goleki bapakne terus nakokke jare wong tuane Janaka ngono kuwi. Terus mongko kowe ora nglairke. Kuwi dudu salahe bapakne kulup nanging salahe bayine sing lair. Gagak lahir bareng. Pokrol kok. Wase saklungane Pangeran Janaka lan Kakang Narayana. Ning nganti Kakang Mandura ora bisa golek ilang ingkang padha murca, kowe wis ora sah dadi dulurku tuwa. Oh. Ah. Ah, ngono kuwi lho. Ngono kuwi dikandhani nek wis adem-adem ngene iki leren. Ademe njekut wong kok. Wong goleki kok goleki wong ora genah lalasane kon goleki. Dijak lunga ora genah. Kula nderek paduka Kyai. Iya. Jak lunga kok dinteni wit mau ora teka-teka. Lah Rama Kyai anggenipun paring dawuh dadak. Kula kelajeng gadah sanggeman. Gur melu peloke mbok boti. Kabeh do minggat, jlamprong minggat. Wong Ndorowati minggat saiki tambah kesusul wong Mandura. Karo Wara Sembadra ya lunga. Arep dadi apa iki nggo kanut melu bapak. Wis meh rina bang bang wetan sumamburat sumilak akasa kabyat sang Hyang Surya panci newos kakatenjang kumrakumara pangra alas wong ilahe ngawik namastu namasidam sayektine nganti ewaya ing pambudi nggonku mespadakake lan uga nggonku ngrangu tekamu Kunjara Karna. Nang titi mangsa iki sira wis bali parandene nganti pawongan ingkang pekik ing warna iki sapa Kunjara Karna? Iya, penemban saderengipun kula nyuwun pangapunten. Waleh-waleh menapa inggih menika kadang kula Sinalawedi tunggal sak paguron. Duk rumuhun ugi sami-sami mertapa wonten ing Himawan. Menika atmajaning Bathara Surapati inggih atmajaning Bathara Indra ingkang awawisik Bathara Purnawijaya. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pada paduka Sang Mahayogi Buddha Wirocana. Iya iya Bathara Purnawijaya tak tampa mung tiba padha-padha. Banjur apa darunane lan kepiye mungguh lakumu munggah marang kayangan lan apa bisa kita sumurupi kahananing Yomaniloka? Ih, waleh-waleh menapa penemban? Cetha menawi damel giris-miris miwah kekesing manah kula. Inggih labet saking kathahing siksa ingkang tumameng wonten angganipun sukma ingkang nalika gesangipun nindakaken dedosan. Mboten saged kula cariyosaken setunggal mbaka setunggal jernyatanipun sedaya kala wau saged saya narbuka manah kula. Mboten klintu anggen kula kepengin ngupaya sendhang pangruwatan miwah dalaning nirwana. Mila penemban sareng kula sumerap bilih yektosipun ingkang mapan ing Yomaniloka sampun boten kanten-kantenan. Agenging raos sih miwah welas kula dhateng kawontenan satemah saya lebet anggen kula enggal jumujuk wonten ing Yomaniloka jebuling mriku Kawah Candra badhe kinarya ngukum Bathara Purnawijaya inggih kadang kula sepuh. Mling saking menika labet saking agenging sih welas kula dhateng piyambakipun kula gandheng kanca seba wonten ing ngarsa paduka Sang Mahayogi mugi paduka keparenga nampi pasuwitanipun kanggepa kadhi siswa paduka tan perbeda kalian Kunjara Karna. Kadhi pundi marga ingkang kedah linampahan dene nyatanipun Bathara Purnawijaya badhe dipun siksa mila penemban Sawetahipun borong gesang kula kalian Bathara Purnawijaya wonten ing ngarsa paduka Sang Mahayogi. Oh. Bathara Purnawijaya kula wonten dawuh Kremban. Aku bisa maca glagat usik ing atinira. Sejatine sira wis lila legawa bakal nampa kanyatan bebendu saka dewa. Sira bakal sineksa ning kawah candra dimuka. Nuwun inggih tetela mekaten namung kewala. Rening nyatanipun sederek kula Kunjara Karna. Labet saking agenging tresnanipun dhateng kula daya-daya kula kinanthi sowan ing ngarsa paduka Sang Rama Penemban. Mila sumangga kepareng paduka anggen paduka badhe murba dhateng jagat kula. Penemban. Iya ya, Maragagi, sira luwih dhisik mapana ing kene. Ing pepungkuraning pun bapa, ingsun kepengin sambung rembug lawan si Kunjara Karna. Nuwun inggih. Kunjara Karna kula wonten pangendika ingkang dawuh Penemban. Apa wis mantep jroning rasamu nggonira kepengin ngupaya sendang pangruwatan, pangruwat papa nirmala sejati leburing dedosan ingkang sinandhang merga saka gedhening karma ingkang wis sira tindakake. Nuwun inggih Penemban. Ciptaning manah kula mboten wonten sanes kejawi namung badhe nderek kepareng paduka Kanjeng Rama Penembaning Budi Seta. Iya. Sumurupa. Sejatine ingkang nuwuhake dedosan iku muhung nafsu. Angkara iku sejatine mung siji nanging diarani dadi papat. Liripun. Luwamah, amarah, supiyah lan mutmainah. Amarah, luwamah, supiyah lan mutmainah tegese luwamah angongso darbedaya hawa marake luwe ngelak wahanane ana ing waduk, wahyane ana ing lesan. Banjur amarah tegese sereng, darbe hawa marake panasten, nesu lan sak panunggalane. Ngibarating kahanan ati ingkang semburat merbabak abang rupane. Nuwun inggih. Banjur supiyah iku tegese adreng, darbe hawa marakake pepenginan kabungan. Banjur mutmainah iku tegese jinem, darbe hawa marakake loba, yaiku loba marang kautaman. Kaya nglakoni puja brata nganti kelantur ora mawa watara. Nuwun inggih. Lamun to titah ingkang kepanjingan kulit getih daging balung bisa ngendhaleni luwamah amarah supiyah mutmainah tegese bisa nyingkirake sumber punjering dosa mewah memala. Aduh, pukulun paduka sasadewa ingkang ngejawantah paduka guru kula sejati Sang Buddha Wirocana. Rening tak waca jagatmu wis ikhlas njaba jeromu. Tegese kowe dudu kembang semboja nadyan wujud buta. Nanging arum atimu mangambar gandamu kebak wewangi merga saka lila legawaning atimu nggonmu kepengin nglebur sekabehing memala. Kang iku Kunjara Karna, wengakno, wengakno rasa pramana jatimu. Ing kene ana pangruwat papa saka jatining Sang Buddha Wirocana. Tan samar pamoring suksma sinuksma ya winahya ing asepi. Mangruwat papa sakalir Amung hayu hayu miwah rahayu niskala. Daya luwih ingkang mijil saking saliraning Sang Buddha Wirocana. Pandhita ingkang aglar kesdik paningale padhang jagate. Saya ageng wijil ingkang pangaribawa. Manjing mring saliraning Sang Raseksa Kunjara Karna. Labet saking bebles pangestine. Linambaran lila legawaning manah. Pasrah sumarah marang jidharing kang maha wikan. Sirna wujute dadya bagus salirane tanpa cacat. Pindha keblabaran samudra madu penemban tatas tuntas dedosan ingkang sinandhang nyatanipun lumantar paduka guru sejati Sang Buddha Wirocana kula wangsul wujud nirbaya nirsangsaya penemban. Iya iya. Sekawit sira mertapa ning Gunung Himawan sira antuk wisi ing Hyang Manon supaya cecaketan kelawan pun bapa nyatane sira nalindra ing Sriwedari jatining Kunjara Karna yaiku sira Sang Prabu Harjuna Pati. Wis bali wujud ira sekawit nirmala dedosan wis kabur katuting baratangin lesus tebih adoh parane. Harjuna Pati kula wonten dawuh. Ngadan sira wis ilang sukertanira tetep pangestimu baliya menyang wukir Himawat. Tetep nanggonira mbangun samadhi merga ya mung kanthi laku brata samadhi bisa nuntun dalanmu marang swarga jati. Ngaturaken panuwun penemban. Mulat mara Sang Arjuna esmunira esmunira kamanungsan ing Bathara Purnawijaya kula wonten dawuh penemban tan perbeda tresnaku uga marang sira kejaba marang Kunjara Karna ingkang wis bali wujud sekawit nalindra ing Sriwedari Prabu Sri Harjuna Pati. Kawula ninggih tetepno pangestimu luwih dhisik ora beda kaya lekase sedulurmu muda Kunjara Karna sekawit ngestaken dawuh penemban. Nyanglunging gadhung malengkung ler kawersan pindha geswa lugar mantep manteng pangestine nenggih Bathara Purnawijaya saksana daya luwih ingkang mijil saking angganing Sang Buddha Wirocana ingkang nyata winong wong ing dewa.